Mali Mbak Yuli. Injih. Nggih. Kula badhe midhangetaken swantene mirengaken swantene Mbak Ade. Nggih. 5 tahun nggonku pisahan. Jenengan nang ngetrile ledur. Ya Mbak. Jeneng Mbak. Kula dipun kancani niki nggih paring lelagon kinareng lipur warga masyarakat, para kaneman, para setresna budaya, para penggemar-penggemar lho. Tesi kebek niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Dan niku pamundutan menika saking Kang Gestek menika pun dangu mboten niki 5 tahun kali jenengan. Nggih Om Gestek niki. Lawas nggih. Lawas 5 tahun Om. Suwe banget. Iya, ngesuk 5 tahun maneh. Tengar gopeni jenengan tindak napa mboten wi? Nggih tindak. Oh. Ning kudu 5 tahun ya. Nggih, libur niku 5 tahun. 5 tahun ya. Nah niki Mulane mumpung kangen. Iya mumpung suara ketemu terus 5 tahun. 5 tahun. Nggih. Monggo Om Gestek. Monggo Mas. Lagunipun 5 tahun.
matur Eh, gantian Mbak Septi kali Mbak Nova lagunipun enten pambudutan saking Kang Kardi katresnan sejati nggih katuran jumeneng